Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya wadah ilmu Gusti wajangan Jawa. Derek-derek sedaya iki mang wis ana swara takbir. Terus meneh lapo Dur? Iki wong sing ngrayakno sing jarene dina kemenangan, iku kemenangane iku tekan ndi? Ya mungkin sing diaran dina kemenangan ya mungkin wis oleh mangan, oleh ngombe, terus oleh apa? Oleh mengumbar-umbar hawa nafsu ngono ta. Dadi mungkin sing diarani dina kemenangan iku wong mungkin wis ilang saka ulan Ramadan, wis istilah iku wis ninggalno bulan Ramadan iki dikirane wis bebas oleh mangan, oleh ngombe. Terus wis dijaluki sepura kono kene lah iku tuh. Dijaluki sepura kono kene wis sing biyene iku tukaran saiki gak. Akhirnya dianggap dina kemenangan. Tapi gak ngerti sejatine wong-wong marine ulan Ramadan iku hawa nafsu iku nang ndi tuh. Sing iso sing garakno hawa nafsu iki diumbar iku ya iku mang hawa nafsu iki tambah gede iki mang ya iki mang dina riyaya iki mang sing garakno. Tapi wong-wong ora paham tentang iku. Mulane kan sing diaran dina kemenangan ana simbole takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, Allahu Akbar kan Gusti Allah kan maha gede. Gusti Allah iku kuasane gede. Kuasane gede iku dhewe wis nglakoni tirakat poso iki selama saulan iki nemoni dina kemenangan. Kemenangane kanggo rasane dhewe, atine dhewe oleh ngempet hawa nafsune dhewe. Awake dhewe bisa ngalahno hawa nafsu, bisa menahan hawa nafsu, bisa ngalahno bujuk rayuane setan. Lah iki terus sing diaran dina kemenangan iki. Mulane iku mung fokuse lho, fokuse awak dhewe sakwise ulan poso iki lho. Sak fokuse iku sejatine pas riyaya mung dina riyaya iku mung. Iki fokuse sing kepingin meraih kesuksesan iki yo ayo fokus maneh ngujudno welas asline Gusti Allah supaya awak dhewe iku bisa nggunakno nikmat-nikmate pangeran iki supaya bisa nemu kesuksesan. Lah sing wis iso nemu kesuksesan lah, katakanlah sing wis ayem atine, tentrem atine, jiwane iki ya kudu fokus berbuat sing apik, fokus tumindak sing sae. Dadi kabeh iki sawise ulan poso, istilahnya nemoni dina kemenangan, dina lebaran iki lho. Iki kudu fokus iku mang. Fokus. Ngomong sing pertama fokus meraih sesuatu sing awak dhewe impino, meraih sesuatu kesuksesan iki mang. Terus ya fokus berbuat sing apik, tumindak sing becik ning alam donya iki kudu fokus terus tuh. Gak enek lah katakanlah wong sing gak fokus. Kudu fokus kabeh. Sing kurang mampu fokus sukses, sing wis sukses fokus tumindak sing apik. Dadi gurung enek lah diarani dina kemenangan kanggo kabeh gurung ono. Kabeh gurung iso menang. Isik kalah karo egone dhewe-dhewe, isik kalah karo hawa nafsune dhewe-dhewe. Iku sing diarani dina kemenangan. Mulane iku mang iki aku cuman ngewe pepiling panjenengan sedaya yen mulai meneh iki ayo kudu bener-bener mawas diri, kudu bener-bener iso introspeksi awake dhewe. Dadi awake dhewe iki aja mung iso nyepuro tok, aja mung iso njaluk sepuro tok. Ade kudu bisa istilah iku mang konsisten. Konsisten di sepuro, konsisten ya nyepuro. Sing wis di sepuro ya kudu tetep tumindak iku mang kudu apik karo sing nyepuro iku mong. Lah nek dhewe nyepuro wong ku ya kudu bener-bener ikhlas nyepuro ngono. Lah iku kok bakale wong mang nemoni dina kemenangan. Sing diarani dina kemenangan iku ya kemenangan jiwa lan atine dhewe,
marang welas-welas dhewe marang wong liya. Ngono. Mulane iku aja sampe awak dhewe iku terlena karo dina kemenangan wis oleh mangan, oleh ngombe, iso ngumbar-ngumbarno hawa nafsu, aja sampe tetep hawa nafsu iki kudu di oh. Tetep hawa nafsu iku kudu ditahan, kudu diempet lah istilahnya kok ngono kudu. Aja sampe diumbar-umbarno maneh sawise ulan poso iki mang. Omane kok mari ya wis padha golek menange dhewe, padha golek benere dhewe. Iki sing kliru kuwi. Ya sing mang pesanku ngene kanggo panjenengan sedaya, muga-muga iki iso dadi pepiling panjenengan ben iso dadi perjalanane hidup panjenengan sik ben gak terlena maneh lah. Gak usah ngenteni ulan poso maneh, gak usah ngenteni ulan riyaya maneh. Golek dina kemenangan iku ya setiap saat, setiap waktu. Ngono to. Ya pun muga-mugi awake dhewe iso njaga ati lan rasane dhewe marang wong liya, mulai meneh iki sampai sak teruse. Nggih pun dulur nggih. Sakmenten mawon ngapunten sing kathah, kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.